abang putus cinta wih. Padahal orang lupa wih. Ganteng ijo. Gede dukur gagah ya ijo. Njalu apa wis tak turuti ya. Wah aku ditinggal. Padahal nareng ganteng iki koyo ngene iki. Wis setia. Ganteng. Ora enek kurang blas romo. Duh, Dika maneh. Loh, Mbak Dara maneh. Kok wegel tak lungguh sik ya. Yo kene Mbak kene. Napa kok merengut ae? Putus cinta wae. Ya ora mungkin nang kuping-kuping. Mari putus cinta. Cik cilik cinta-cintaan. Aku sing gede gak mikir cinta-cintaan. Alah, ya berarti awake ae bercinta yo. Emo yo, aku ki gak level. Maksud iku aku ki seneng iku arek sing gede dhuwur. Lah kamu cilik. Aku ki gede dhuwur gagah gantenge koyo ngene. Gede dhuwur ku sakmene. Sakmene kok. Kok lho. Loh, jadi dhuwur aku. Jadi dhuwur aku. Le. Aneh. Dhuwur gagah. Cilik-cilik ku gak oleh cinta-cintaan. Wes setia. Sik sing pinter. Wong paling setia iki ya aku, Mbak. Piye? Yo, pokoknya wong sing sampean golek wong sing paling setia iku aku. Kok iso? Wes setia njaluk opae tak turuti. Duwe tekan ndi? Yo bekerja keras, Mbak. Sekolah durung lulus kok katanya kerja keras. Wes sik, wes lulus aku. Lapo nang kene, mbek sapa ijen ta? Ijen ngene kok mbek sampean. Gak usah cita-citaan. Sekolah sing pinter. Alah, Mbak, sekolah iku galau-galau barang. Sembarang kok dikaino sekolah. Yo, kok cauke sampean sekolah sik ngono nek lulus baru pacaran. Gak usah masih saiki pacaran juga popo. Kelas piro saiki JSD ta? Tobat, tobat sampean iku. Kok ilo nek nyamuk. Jujur ene kok. JSD durung lulus, lulus kan? Wes sik, kelas piro sih? Kelas piro? Kelas piro? Kelas piro aku tak piro sih? Kelas 6 SD. Kelas mendelasi. Apa mendelasi? Kelas piro sampean bedek? Kayak kelas 6 SD aku sama kelas 6 kok. Alah, salah. Nah, kelas piro? Kelas piro sih? Lha aku kelas 6 kok. Salah. Kayak kelas piro? Lah yo kelas piro sih? Mbodik, tak cewer kupingmu lho. Mbung berarti sampean gak ro. Kelas 6, Dik. Aku lulus nyawa kelas 6. Salah. Piye? Kelas terus kelas piro? Kelas 6. Eh. Lah yo SD durung lulus. Sekolah ndi? Waro sampean. Sekolah ndi? Sekolah kono aku. Kak sekolah iku ta. Karang dagangan ta. Ngawur ae kono sekolahku. Lho Dik, kemu iku ya, gepuk tanganku ya kok abang. Sopo jan sing gepuk sampean lho. Lho cipak e. Driji. Mau gepuk ya. Ini ki awake nek lungguh koyo nduk kono pelaminan yo. Yo gak ya cocok kok. Ya gak cocok. Garek macak dadi nganten. Terus. Ya wis. Mari ngono piye nek wis dadi manten kate piye? Kate piye? Lha piye ngono. Ya gak cocok kamu kecilik. Gak ono sak ngene iku. Sak mene kok kate. Sampeyan gak mene iku. Mantenan ambek aku. Ya iya sih kudu. Ya gak cocok, tetep gak cocok. Eh mulai Dik. Kok sih aku kena bak putus cinta. Oh jadi jangan kene kesurupan wengko. Waalaikumsalam. Gak enak kok kene semua. Mbuar iki lo. Pacaran berdua. Masih Mbak Daro gak mungkin tanpa pacaran karo keblek iku. Galau rek cokil lu semen ramut. Galau piye? Mbah, tak ono-ono. Pak pengen tolak paling cinta. Oh gak lah apa sih? Apa sih ditolak wong aku ambek Mbak Daro wis kan nang sama janjine kok saiki galau. Oh, paling wis ro langsung terus arek emo mangane kamu dipoto. Kamu tunangan. Tunangan karo sapa? Mbak Mbak Dara. Mangane ta? Gak. Iya. Makanya foto profil WA mu kok jangan ganteng, gak cocok sama kenyataan. Ganteng sih, Mbak. Wes aku terus aku ngil. Menurut sampean iki ganteng agak sih. Yo gak ganteng lah didelok to kok stotan. Wes aku mantuk. Assalamualaikum. Ora jelas blas Mbak Darai. Kok ngomongnya? Lah apa sih awakmu? Galau, galau. Sat. Sat. Apa? Sat. Sat iki sih. Sat terus bahasa Inggrisnya tagak sih sat. Apa? Sat. Sat iku apa? Kali sing gak enak banyune ngono. Jare bahasa Inggris. Sat, sampean guru apa? Bahasa Indonesia. Sat artine? Iku bahasa Jawa, sat iku apa kolam utawa kali gak ana banyune. Bahasa Inggris. Sat. Apa
artine? Sat iku artine? Apa? Yo, sat kok artine apa? Sing tak bedheki sik sampean. Apa? Buat apa ye? Buat artine apa? Ya apa? Aku takut sampean, buat iku apa? Lah yo apa? Ya apa? Aku takut sampean. Lah lan ono tak tunyun. Buat iku apa? Apa? Emboh kok sudah takut aku kok. Kan bisa tak? Takut kan. Yo sik to, kok aku susu kok yo gregeten karo-karo iki. Galo iku kena apa? Putus cinta. Awakmu aku ben bolak-balik ketemu awakmu sing mesti gawe kesro lah. Nggih. Sing putus cinta lah, sing gendakan karo mahasiswa lah. Sing opo? Ora kesro ora dadi konten. Maksudnya aku ngene lho, Dik. Maksudnya awakmu iki jek sekolah. Yo. Dadi yo wis gak usah aneh-aneh ngono. Sik ta awakmu putus cinta iki pacaran iki wis suwi ta? Padha senenge. Wis suwi pacaran. Yo kok wis ketpak suwi kok. Yo seneng yo an, padha senenge. Nek aku seneng mbok areke. Eh? Nek aku seneng pol mbok areke. Lah kok seneng piye? Ketemu guru kok. Awakmu sedih kan iki, Mang? Yo. Lha apa sebabe? Putus cinta. Kok padha senenge? Yo. Awakmu seneng. Nek aku ne seneng mbok areke. Lah pas ketemu piye? Gak tau ketemu kil-kil. Iki yo jenenge putus cinta. Awakmu wis jadian. Gurung. Putus cinta model opo sih arek iki? Putus cinta iki lho. Tuh ngene. Arek iku rabi karo wong liya. Lah iya Dik, jenenge putus cinta iku wis ana ikatan. Heeh. Awakmu, iki lah awakmu iki arek wedok pacaran. Putus. Heeh. Yo putus ana ikatan iku jenenge putus. Oh, lali mak gurung tak taleni. Opo rek? Ngene lho awak awakmu wis pacaran kan wis jadian. Gurung. Lah putus piye sih karepmu iki? Arek rabi karo wong liya. Iku yo gak putus sendeng. Apa? Ya teko arek liya rabi ngono yo wis. Putus cinta aku mangane sedih kok. Yo opo piye sih? Awakmu lak gak pacaran jadi. Gak. Lho lah yo lapo putus? Arek rabi karo wong liya kil-kil. Iki putus. Putus model XXL. Lho kok ngene lho Dik, jenenge wong putus. Wong yo, wong. Yo, wong. Awak iki padha senenge. Cret. Sopo iki? Iki awakmu. Iki pacarmu. Yo. Cret. Tabrakan. Pacaran. Terus suwe tabrakan. Aku sedih arek kok. Piye sih? Pacaran kok. Gayonge piye? Gayo kan putus. Iya. Wong gurung nyambung kok putus. Yo, mangak koyo kabel nyambung nang ngene. Duh. Arek petok kok arek iki suwi-suwi kok. Awi seneng areke tapi areke tambah rabi karo wong liya. Iku jenenge gak putus. Apa? Yo teko awakmu tinggal rabi wae yo wis. Kan putus yo. Wong nek putus sedih ta gak? Sedih. Padha koyo aku ngene iki. Awakmu gak putus kok suwi-suwi aku gregeten ya karo kon. Apa sih jenenge? Yo gak apa-apa kon iku. Nek ditinggal pacar ngono kok apa? Yo galau putus. Ndak yo aku putus. Awakmu gak ndek pacar. Iku mau areke iku. Areke lu gak seneng kok nek aku sesuk tak kram. Ora sampean. Lho kan ketemu anak gak tahu sih. Gak tahu kok. WA-an yo gak tahu sih. Gak tahu. Gak ndek nomor WA-ne. Gak duwe. Putus. Model. Duh. Piye sih sampean niku? Awakmu jange tak. Golek kesrotok wis rono. Ngene. Balik ngono. Sik tak, apa iki jenenge? Mesti rene golek kesrotok. Awakmu ngerti pedarekku sih? Ndi? Nah, engko tak gonceng awakmu kan galau jarane wis mbuh putus model apa gak ngono aku. Kamu galau engko mlaku-mlaku karo herek karo arek-arek kene. Iso ta? Lha iya iso sih, Nda. Apane? Kata tak dol tapi. Nda apa didol? Ya wis blenger ta, tak dol 35 juta. Ijol ibuku. Ijol ibu piye sih? Arek iki piye sih, Rek? Ibune dijol-jolno iku lho. Yo, ijol herek iku. Ibumu iku surga kok tambah di. Yo. Apa sore iki? Ya apa-apa. Tak dol 35 juta. Lu klarangan iku kok. Bekne ana kanca-kanca. Paling ya 37. 37. Aku duwe dhuwit 50 susuk. Eh? Duwe dhuwit 50 susuk aku berarti. Dhuwit warisane bapakmu iku. Dhuweku dhewe susuk berarti. Apa kok jare kate golek warisane bapakmu? Oh, bapakmu jek urip, wong tuamu jek urip wong golek. Berarti nggo dhuwit 50 susuk. Ya susuk, aku duwe pedhare. 50 ewu.
ya sesok 35 juta seketahu jurele susok ya gak, lek seketahu ya gak sosok aku di pedaerah kono engko tak deloki awakmu tak gonceng lah cegak galau napa? Ya cegak kan jari galau aduh gak emang gak galau sih di kapan? Mang dinopo? Terus cek pasti ku mangawakmu ngomong galau galau gara-gara apa? Jari putus cinta daya iku putus lho lah ah arek iki awakmu galau tak gak? Ayo galau wes. Lah iya wes ayo iya ayo heeh ganteng yo yo. Oke mas, padahal mas teman genang sawah-sawah itu enak iki. Waduh ya temenan iki. Iki gak tau digawe mbek wonge, tak ukil. Yo golek pedhele-lele. Cuman sampe iki lho, ban sampe kuru koyo ngene. Bane gedhe sik, gedhe ngono terus kowe gak tau digawe. Heeh. Tadi cuwil ngene iki tak apa-apa. Sampe gawe gedhe kok sik. Berarti kayak kulite sampean keriput tuh tadi tambah sik. Piro iki, Cak? 1.5. Tidak tahu mau gak tau digawe ganang sawah tuh sampe aku ingin yang ngomong yang sawah melaku cat dimangannya melaku as iya lebih dari lelean lah nah iya ini gak ada gabang ini ku sip ya nek ya 1.5 ya 1.5 gak boleh mudun didik gak jadi ini 1.5 ngono 1.5 iya kurung-kurung 1.5 walah api ini ganang sawah ngono enak ini iya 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 bane atas itu loh wah ya gak apa-apa kok penting bisa ganang sawah ngono cak iso iki, iso kan? Kenang sawah, kenang dhek kenek iki. Kenang mall iso gak? Oh ya isin sampean nggowo nang mall nggowo ngene. Dikira nang sawah, sepeda sawah iki yo. Gawe nang sawah-sawah gawe panen pari ngono kae. Yo, yo. Cuman bane iki. Heeh. Ngene iki cuwilik kok. Heeh. Ganti bane gledekan iku lho sing gedhe iku enak. Bane dokar. Eh, sing sakmene. Bane dokar jaran iku. Yo. Kenek. Yo. Ganti ra pokoke aja ganti. Rodo telu iso gak? Aku ben gak jageng lho, Cak. Dadi lah numpak. Iya sing kaya ban cilik-cilik ngene iki lho, sing kene. Gajak gaman gajak geblak ngene. Kaya ngene arek bayi gitu. Iya, kene geng goleng benceng pari nang sawah. Benceng anakku bisa iso berarti. Heeh. Ya wis. Gak bensin iki dicokit iki, gatek kunci. Gatek kunci. Gak dicokit sampe tang ngono. Brak ngono. Surat-surate? Surat-surate? Surat apa? Surat cinta, surat motor iki sih, cang ngomong surat cinta. Gak ada iki ngomong gaenang sawah kok surat-suratan. Yo BE. Engko lek tak perpanjang dari bawa sak min lho, Cak. Lah apa sepeda mbok panjang sak min. Kok sampean pak kene ya. Parine ndek kene lho cukup. Oh iya wis. Terus sampe ngarep kene. Emang kan kebekan gabe nang ngarep kan ya iso sih. Heeh, iki nek kadang-kadang bensin tek ngono diisi banyu apa? Sawah, banyu sawah pokoknya. Iso. Gak. Apa sih samaan gue? Gak iso, gak iso. Kudu bensin ini dicokit. Ah, dicokit. Cokit ini gak kena dicotok. Dua, dua, dua. Apa cara ngomong lo dah? Tahu. Ya wes ya. Sudah apa gak? Gak ada suratnya ini. Ya deal, Cak. Biro mau 1.5. 1.5. Ya setepaan aku gak duit 1.5 pas ini. Eh? Pas 1.5. Iya. Gak duit 1.5. Samaan bayar kabe? Separuh gak apa-apa? Ah, kabe bisa. Bener 1.5. Samaan hitung, wes. 1.5 juta. Ya wes. 1.5 wes ya? Ya wes. Oke. Oke, wis sampean go. Wis. Oh, mesti gak galau iki. Sopo iki, Cak? Tema aku gonceng iki. Sopo iki, Cak? Alhamdulillah. Apa? Alhamdulillah rezekimu. Iya. Tak gawe mlaku-mlaku anu Dika iki lho Dika galau jare putus cinta. Sing ndi, Guys? Iki sih. Benang sawah. Iki wis tak tuku nang Cak Silo kok sampean gawe yo. Alhamdulillah wis payu. Seneng aku iki. Dadi kon tak kene. Wis bayar lunas. Bayar ya, Cak, ya lunas. Iya, iya. Lah, duit sakmono. Aku juga 500 sayangnya. Lha sing piro iki? Piro iki? 1.5. Wis payu langsung gak dinyang. 1.5 ya opo sih wong iki? Lah kon ngomong 1.5. 35. Lah ya 35. 35 iku piro? 1.5 juta. 35 juta. Aku kembandani 30 juta kok. Lah apa to bandani paling situku. Wis tak iki lho aku bandani iki bandani aku iki. Bandani iku anakmu mbok bandani iku. Eh, iki tak ragati mesin-mesine iki kabeh iki tak ragati arene. Mesin iki piro kabeh sih? Siji ket biyen kok. Mo kok. 35 kok iki peda herek iki Mas. Oleh aku bandani ben ket tadi dilane 1.5 juta oleh Cak Silo. Bisa urusan sama Cak Silo lho. Jelas dong. Asik sih bawa sepeda genang sawah. Lah sing genang sawah ya cocok iki. Iki lu gawe balapan ya tambah iki. Lho, balapan wonge. Balapan kok nang sawah ya gak iso. Maksudnya iki kagak iso. Balapan liar
Ya tapi gak ada salah. Iya tapi gak maksudnya ini bajanya kita bandani kita akeh boleh lo. Ini toh kil tarik gitu. Mas iki golek sepeda motor gak nang sawah. Kayak balapan. Kok saya balapan nang sawah? Oh belum gak karu-karuan. Iya tadi. Nasi lo. Kayak wis. Balapan liar ngunuku. Iya. Sek tak terang nih sek. Iki cak, iki sepeda aku bandani tok iki 30 juta. Sopo? Iki oleh aku ngeragati benak nong ini kan itu kayak anaknya lo ragata nong ngepeda kok diragati maksudnya kan ada diti kan kejumpa aku lo itu payu terus duduk gak iso boleh lo gak iso mas gak aku juga aku 500 gak iso wis mau balik nong ngerai nah balik nopo iki lo balik nong mau jual beli kok kalian balik kan kejumpa terus sama aku lo mau bisa aku juga 500 kok tak balik ini kabeh, larang ini cak ini gak enak, sakno kita nang sawah melapio cak ini cak tapi kerek gak cocok ya toh balap-balap ini kok lo iya nang sawah gak balapan ya melutuk-melutuk gak karu-karuan dik kok ini sawah di nang sawah maksudnya beda ini gak dikit orang gak nang sawah digain nang sawah ini loh si tuku ngomong aku kok itu apa jatuh sih apa? Ini pedaku. Iya, saya di tuku Mas. Duduk, aku gak ngedilno kok apa momo balekno momo kok. Kok lah ngomong sapa sing tuku pedake ngomong aku rungu. 35, Cak. 35 iku. Ayo 3 juta setengah. Duduk 35 juta ya opo rek pedane gitu. 35 juta. Wong peca wong pedak gak ono spione. Iki gak ono 35 juta. Yo gak lah padha 500 kok. Mas, wae ngobrol, ayo. Sapa betul dhewe. Kawat si aku. Oh god, glewo siji, glewo 5 tak tantang. Duitku dia, wes kok? Eh, gue mau ingin dilani. Pas gue kok, nunggu yang gue suka manis biasa.